Apakah Yasin dan tahlil itu tidak boleh dibaca sama sekali atau tidak bolehnya itu dengan niat-niat tertentu, contohnya memperingati orang mati, Ustaz? Kira MTA itu ngajar ke nggak boleh baca Yasin, nggak boleh baca tahlil. Pengertiannya kan gitu tuh. Salah. Ya, tahlil itu afdhalul dzikri fa'lam annahu. Nah, zikir yang afdal itu tahlil. Maka tahlil sangat dianjurkan. Silahkan baca tahlil setiap saat. Ya, tahlil itu kalimat la ilaha illallah, la ilaha illallah. Malah kemana-mana kamu tahlil terus baik. Sewaktu malaikat mau ambil kamu la ilaha illallah, sek gitu kan masuk surga kamu. Yasin juga begitu. Yasin itu salah satu surat dari 114 surat dalam Al-Quran. Kenapa nggak boleh dibaca? Boleh dibaca, boleh, tidak salah dan mendapat pahala gitu loh. Yasin, tahlil itu sangat boleh sekali untuk kalimat orang mau mati aja suruh tahlilkan. Nabi itu malah memerintahkan laqinu mautakum bila ilaha illallah. Talkinkanlah orang yang akan mati di antara kamu dengan membaca la ilaha illallah gitu loh. Jadi kalau mentahlilkan orang itu kalau akan mati ditahlilkan biar dia ikut membaca la ilaha illallah. Man kana akhiru kalami la ilaha illallah dakhalal jannah, kata Nabi begitu. Siapa yang akhir hayatnya membaca la ilaha illallah terus mati, dia masuk surga. Maka kalau orang sekaratul maut itu suruh mentahlilkan. Aja wis mati lagi ditahlilke. Ketika akan mati gitu loh. Jadi boleh baca tahlil, membaca Yasin boleh. Tidak ada larangannya dan sangat baik itu. Nah, yang tidak ada ini pun juga jangan mengatakan boleh dan tidak boleh. Kalau kamu membaca Yasin karena mbahmu wis sudah satu minggu megap-megap ora mati-mati, ya, kamu bacakan kalau mati ben ndang mati itu ya. Kalau sehat ya ndang lari. Nah, yang itu yang tidak ada tuntunannya. Ya, tidak ada tuntunannya. Surat Yasin itu dibacakan untuk orang yang akan mati itu nggak ada tuntunannya. Ya, yang ada tuntunannya kalau orang akan mati dibacakan tahlil gitu loh. Dados nak kuburan niku dereng dino akhir gitu. Terus ngeten, mumpung kula eling nggih. Kula mboten kok terus sentimen mesti bela ahli sunnah nggih mboten nggih. Kuburan niku dereng dino akhir nggih. Kuburan niku dereng dino napa? Akhir. Selama ini itu ada beberapa madhab, beberapa aliran sing darani mayit itu dikirimi donga iku ora. Alasane semua Quran tentang dino akhirat itu dianggap berlaku untuk mayit, sehingga mereka mengatakan wong sing ning kuburan itu dianggap yauma la yanfa'u malu wala banun. Terus di beberapa dalil tentang akhirat digo bukti bahwa wong wis mati iku ora iso dikirimi donga, mergo nek wis mati berarti wis ning alam apa? Akhirat. Niku salah ya. Dados kuburan niku dereng akhirat. Mulane tiang mati ini mbek Nabi tesih disolati. Kanjeng Nabi nyolati mayit itu artinya nyolati wong sing wis ra iso napa? Ngamal. Tapi nyatane mbek Nabi napa? Disolati. Lah alasane tapi mergo urung dipendem, lek dipendem ora. Nabi nate nyolati ghaib, nate wonten tukang sapu masjid kapundhut dalu-dalu dimakamkan. Karena ngaturi Nabi sungkan, Nabi tidak dikasih nopo tahu. Setelah tahu, Nabi sholat di kuburan. Ini wis dipendem lho. Dipendem. Nah, soal kaifiyah wong macam-macam, ana sing model 7 dino, 40 dino. Kowe ora cocok kaifiyah lah, tapi kudu cocok nak mayit itu kena dikirimi donga. Soal kaifiyah niku nek ora di dhuwit ora usah acara, malah utang tangga. Nah, soal kaifiyah ku ya bener tangga kula. Gus, mangke dalu teng nggen kula. Eh, apa? Selamatan. Bapak kula niku mati. Lha piye? Lah nak kiai haul, Gus, nak biasa selamatan. Jadi ndak, ini kalau terangkan, ternyata dia dengar Quran bahwa teori aswaja ahli sunnah, aswaja katut-katut. Nah, cara ahli sunnah, cara keyakinan ulama, ini wonten ayat ngeten nggih. Wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'atsun. Jelas ya ayate. Wa min waraihim, wong nak wis mati iku min waraihim. Ada hari di depan mereka. Wara teng mriki maknane depan, mboten belakang. Barzakhun utawi alam barzah. Sing alam barzah itu batese ila yaumi yub'atsun. Maring terjadine dina dibangkitkan. Berarti wong ning kuburan iku urung iso diarani yaumi yub'atsun. Ayatnya jelas ya, wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'atsun. Nah, tapi semua kritikus tentang wong ngirimi dongane mayit nganggo dalil tentang akhirat. Padahal kuburan itu dereng akhirat. Paham sampean? Paham tenan ora? Coba lagi. Waca ayat ini. Kalau baleni malih iki. Tapi paham ora usah ya. Kuburan itu dereng akhirat. Sehingga kalau ada orang yang mendalil mason nerocos lah, meyakinkan lah, mesti dalile wong ora kena didongani mergo nganggo ayat-ayat tentang akhirat. Kuburan itu dereng akhirat. Zaman Nabi sugeng lah nadarani ngeten, al qabru imma raudhatun min riyadil jinan au hufratun min hufarin. Raudhah itu terase, kuburan kemungkinannya beraroma surga atau beraroma, tapi belum surga ya belum neraka. Ayatnya jelas, wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'atsun. Jadi wong nak bar mati ku ana alam barzah. Sing alam barzah iku batese ila yaumi yub'atsun. Sampai terjadine hari kebang. Berarti fayaumul ba'si ora yaumul kubur, kubur ya urung yaumul ba's. Mulane sampean nak ndongakno wong tuwa sing mantap, iku jek ning donya, jadi jek iso disusuli ngamal. Tapi ora kena disusuli ngamal tok, ya kesusulan utang. Dadi wong nek jek duwe utang ruhe gentayangan. Mulane aja utang akeh-akeh, perkarane iku masalah. Pemene bebo salat terus duwe utang, musuh kowe iku malah gentayangan. Mergo urung gablek. Nak cukup gablek ning donya, ning kuburan paling ya gablek. Biasa ditagih wong tenang, paling dielingno malaikat ya tenang. Tapi nek sing biasa soleh kok Mustafa grogi. Mergo utang niku pancen masalah tenan. Mulane kula suwun ora mendesak. Tapi nek kowe wis rezekimu kok utang wis gimana di bank mati ya malah repot meneh dadi. Mulane jare kanca kula ngoten. Gus, utang mbek jamuk bojo abot ndi? Cara kiai-kiai abot utang, abot jamuk bojo. Karena utang nek wis mati udah dibrokno, bojo ora iso. Atau boleh utangan sing penting bojo seneng timbang ra utang tapi bojo ngamuk. Biasanya es mati kan es mati biar es tak ikhlasnya. Akhirnya kan berarti mati ini bagian dari solusi. Dan apa bank-bank modern saya kan ngoten, wong diutang kan gak dibeban anak putu, wong mati ya dianggap. Jadi bank-bank saya ini mulai apa lah, wong mati dianggap. Nah, mana ra iso nyaur wis mati wae pokoknya. Kalau balik malih, ini karena masalah mau najiran kudu percaya. Guru-guru kita sampai Wali Songo itu wong-wong alim. Ora mungkin dongakno mayit tanpa dasar. Terus saiki ana beberapa aliran sawangane kiai-kiai dhisik bento kabeh. Mergo terus didalili dina kiamat. Kula berkali-kali debat sama mereka. Gak mudeng blas. Barang ngerti nek aku hafal Quran tak tantang. Aku iku hafal Quran. Iya ngerti ayat iku, tapi ora tau dia makna goblok ngono. Barang tak terangno ayat wa min waraihim barzakhun mikir. Ternyata saya salah, Bapak. Ya ora ternyata, salah mulai dhisik kok ternyata. Nah, ternyata ora salah yang terbelakang, salah mulai min awal akhir itu salah. Umpama wong iku ora iso dikirimi donga, ora ana ayat walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Gunane apa mbok jalukno sepuro? Nak njalukno sepuro ora. Nah, soal ngitung dinane 40 dina kok iso berdebat, jare peneliti ya Hindu mbek Buddha iku kultur Jawa. Nah, jare kowe ora, ya ora ono kaitane kultur. Ya soal iku iso berdebat, ya oleh tukaran nggo kegiatan. Tapi sing penting ku aja kriminal, aja napa? Ya tukaran nggo kegiatan, pantes-pantese kiai kok di musuh kan keren timbang ra duwe napa? Musuh, sawangane uripe ora ono sing nganggep. Nek ono sing ngajak debat kan sawangane ono rival napa? Keren napa? Keren. Ya. Tapi nak masalah keturutan donga niku tetep. Saniki wonten mayit gadah utang haji. Kabeh ulama ijma nggih nyaur haji. Nak zaman urip ya mbak wajib haji kok mati. Tirkae ora mulai dibagi sampai ono kaji napa aman. Artinya masih kena khitab karena dia belum di akhirat. Kena khitab menyelesaikan hajinya. Kalau dia punya utang, ya punya khitab menyelesaikan utang. Artinya kalau disuruh menyelesaikan itu kena khitab apa enggak? Kena. Karena dia sudah mati, khitab itu beralih ke anak putune. Jadi kudu ngerti ya, jadi wong teng kuburan iku dereng akhirat. Ya ayatnya napa? ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون. Jadi di depan mayit atau di depan wong sing wis padha mati kok ana alam jenenge alam napa? Barzah. Mane kiai kuno do ngalim nek nang kuburan con Mbah Mus ning alam barzah. Alam barzah itu alam sing antara ya ora iso diarani donya, nyatane ora iso utang, ora iso gadekno BPKB, paham nggih? Ya ora iso diarani akhirat, nyatane urung swarga, urung neraka. Disebut barzah. Jadi barzah itu pemisah. Kata dengan ayat بينهما برزخ لا يبغيان. Antara air tawar dan air asin itu ada apa? Barzah. Maknanya ada apa? Pemisah. Ya sama, barzah itu pemisah antara alam dunia dan alam akhirat. Nah, kemudian yang kita pasti menentang karena itu mitos. Jadi ini bayi itu nak malam Jumat mulai terus nak sing seneng rokok nih mejane dikai nopo rokok. Lah nak sing seneng konten atau dikai repot. Lah nak seneng dunia seneng delok film porno kok Ruhin misalnya. Masa terus dikai apa? Dikai apa? Ah, sing seneng rokok misalnya. Nah, nek sing seneng utang terus sidien BPKB. Ya kacau, ora ngono ya kacau. Nah, itu kita pasti menentang. Tapi di rata teng desa-desa tesih ngoten. Mbah senengane iki lho tak kei bareng apa jeneng gemblonge dipangan tikus lho wis dikalong dipangan bae. Ya mbah tikus niku aneh-aneh. Kalau yang seperti itu kita pasti menentang. Artinya menentang itu mesti ora cocok. Tapi kita ngembarno mergo musuh wong awam, aturane wong awam mbok أعرض عن apa? Jahil. Engko generasi sing percaya iku kan ya mati, ora usah mbok geger bocah tukaran. Engko nek mati kan karek kowe. Mulane kiai-kiai sabar, alah sing keyakinan ngono dilongkas mati, sembarno wae ora usah. Ora usah mbok sweeping, ora usah mbok napa lurus, lurus. Paham ya, terus niki penting kalau aturaken. Terus sing darani yaumul akhir هو يوم القيامة. Mboten yaumul kubur, ora kok dina ketika teng napa? Kuburan. Nak teng kuburan iku ijek alam napa? Barzah. Mulane kenek kesusulan ngamal. Buktine kesusulan ngamal niku mayit niku nak roh kowe yo nangis tenan. Ini kalau ada cerita, ini terbukti sama lihat tentang kitab I'anatut Thalibin. Itu ada seorang wali mimpi. Ini yang cerita tadi yang hujah, hujah ilmiah. Ini yang cerita, cerita wali-wali. Ada seorang wali mimpi, itu tiap malam Jumat. Nah, wong Yogyo kan wiridan ngirimi mayit pendak napa? Mboten sing wulan ruwah ya. Ruwah noh nadrat. Terus riyen wali-wali songo niku Habib itu Habib nasab Yaman. Berhubung nasab Yaman niku nak ngakholi Nabi Hud niku ruwah. Ruwah ini sing kata arwah niku ruwah. Terus kiai-kiai iku mergo sanate wali songo, khole Nabi Hud iku ruwah, akhirnya khole wong Jawa-Jawa delokno napa? Ruwah. Jadi mulane jenenge Sakban berhubung dinggo nyadran disebut napa? Ruwah. Terus niku nderek nyinduk khole Nabi Hud teng pundi? Yaman niku wulan napa? Ruwah. Walhasil teng kitab ono cerita, misale wonten cah nom bakul sayur. Misalnya ada anak jenenge. Ruhin, Ruhin cah keriting adol sayur. Niku ngipi wong iku nak malam Jumat ku rebutan makanan. Rebutan, yo nganti tukaran barang. Dadi ning kuburan yo nganti tukaran, yo rebutan. Kecuali yang sitok gak tau rebutan. Angger ditakoki, "Mbah, lah jenengan ora rebutan?" "Aku duwe anak jenenge Ruhin, niku ngirimi donga aku. Sehingga aku ora perlu rebutan." Muga untuk paket khusus. Lah liyane iku mau paket ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. Nah, kadang-kadang dia ini nak kesuwan wis أينما كانوا مشارق الأرض ومغاربها برها وبحرها, pokoke santu untuk pokoke kena kabeh. Ini kene mbok guru amin amin amin. Ternyata dia bukti kalau itu wali jenenge ya bener. Misalnya Ruhin ning pasar iki ya bener. Terus si wali tadi bangun tidur, itu diparani. Ternyata di pasar itu ana wong jenenge Ruhin ditakoki, "Cung, kowe nak bar maghrib maca apa?" Padahal ora diceritani tentang wong tuane sing wis mati. Mau Yasin, kanggo sapa? Kangge tiyang sepah kula. Dia sadar kalau mimpinya itu benar. Nah, suatu saat itu jauh dari rumahnya wali tadi si Canom. Mestinya wong soleh ora kriting ini, tapi ora roh, ora syarat. Suatu saat bar pirang wulan itu ngipi bapak itu melok rebutan. Takok, "Mbah, jenengan kok melok rebutan?" "Lah, sing ngrimi aku ya mati," jujur. Terus diparani ning pasar itu, ternyata anak itu mati. Jadi ra entuk suplean apa? Yasin ya itu. Itu cerita-cerita kewalian. Nak sampean butuh hadis sahih gini, iku إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث صدقة جارية أو علم ينتفع به أو ولد صالح يدعو. Itu jelas disebut Nabi أو ولد صالح يدعو. Nah, orang-orang aliran sekarang itu jaring ini, jika hadis bertentangan dengan Quran, maka dimenangkan Quran. Jebule Quran sing diwaca iku tentang dino akhirat atau dino napa? Kiamat. إنا لله وإنا إليه راجعون. Itu khilafe ngendi, Bu? Mas, itu goblok, ora sopan, malah bahas Quran di hadis kalau bertentangan menang Quran. Ya ora mungkin Kanjeng Nabi ngendikan sesuatu sing beda mek napa? Quran. Mosok Nabi rivali idene Pangeran. Jadi Nabi di ide, Pangeran di ide, kudu menang lo idene Pangeran. Lha kok malah goblok meneh, wong Nabi kok dimusuhno Pangeran. Wong Nabi ku nyuwarakno hukume. Malah keliru meneh, omongan ini malah tambah buyute keliru. Wong ciri utama wong elek ويريدون أن يفرقوا بين الله ورسله. Ciri wong elek itu memisahkan antara Allah dan Rasul. Artinya Rasul gak mungkin di pendapat kecuali sing direstui Allah. Mana kok cuma goblok. Paham ya? Nah, boleh, tapi nak goblok tenan ojo, yakin kan. Perkara. Jadi sampean kudu yakin semua dalil tentang mayit nggak bisa didoakan itu yang dipakai tentang alam apa? Akhir. Padahal orang mati itu masih di alam apa? Barzah. Itu ayatnya jelas ومن ورائهم برزخ. Barzah sampai kapan? إلى يوم يبعثون, sampai hari kebangkitan. Artinya nak hari kebangkitan urung iso darani alam akhir akhir. Mau jelas ya? Tenang tuh. Paham, Gus? Paham. Jadi napa اخشوه هو utawi يوم الآخر يوم القيامة. Nah, barzah iso dereng darani dina napa? Dereng darani dina napa? Kiamat. Terus bukti ketiga tenggene Bukhari niku Kanjeng Nabi niku صلى على أهل أحد صلاته على الميت كالمودع لهم. Nabi ketika mulai badhe kapundhut niku sering ziarah teng Baqi. Sering ziarah teng Uhud. Nggih ngendikan السلام عليكم دار قوم مؤمنين وإنا إن شاء الله بكم napa لاحقون. Karena masih dianggap mereka alam duniawi sehingga dijak dialek dan didoakan. Kalau mereka nyata-nyata tidak manfaat doa Nabi, tentu Nabi tidak melakukan sesuatu yang tidak manfaat. Sampai Nabi melakukan doa karena masih bermanfaat. Kalau nggak bermanfaat, tentu nggak akan dilakukan oleh Kanjeng. Karena lagi-lagi alamnya belum alam nopo akhir.